biasanya budi ngunut. Sedaya masyarakat ngunut sehat nggih. Alhamdulillah kok ramene kaya ngene. Aku wis suwe ra ning babatan. Apa ning daerah ngunut tak sik pisan iki to, Bu? Piantun mriki tek ya ayu-ayu. Iki kira iki. Ayo opo? Lah nyatane lho piantune lho. Wong loro iki duit kok. Ya apa? Wong iki resik. Lah piantune lampun sepuh. Lah iki ora dong itu ora. Iki jelare bae. Sume, kuwi tandane sume. Jatuh ke, Mbah. Lah ngono didongakne. Ya ampun, iki kendriane sinten? Bapak Mohan. Reokan sing ora umum piye ning nggon ngunut ning omahe Pak Mohan yo. Ora umum. Anggap reok gedhen, ganongane kentung bongge karo dole abdan. Jatile wonten 6 dalam rangka peresmian bonsai sahum niku alhamdulillah. Kok bonsai? Iki lho, nyukuri karo sepeda iki lho. Adewe pola sing apik. Apa lagi guru tak Paling rendah lah iki lak rombong aku. ya kowe dene. Kowe melu sapa? Apa melu rene. Lah aku Kowe golek dhewe ngono. Aku yo kanca tukang medem kene lah. Awak mau cuma beritir momen das. Kowe rombong aku ngono. Oke, siap. Lanang tok. Iya. Awak wong wedok Di banci. Pareding ya. Yo. Iki lho Di. Ya. Datese iki rono nggonku, nggonmu rono nggonmu. Oh iya. Lah penak Ora iki. apa-apa. Nah, ini kan bola ya. Iki orang bola dropping 10 ati. You sit down please, sit down please, sit down please. Irek apa piye? Aku karo nulis dhisik. Ya, Cah. Dri. Wong ki sing digugu omongane. Oh, batas tak pancang, Mas. Lah sik kono ae lho kok. Batese adewe ngendi? Iki Kene. Iki rono nggone sapa? gonmu, Iki rono nggone sapa? gonku, Lah pengrawit iki melu nggone sapa? gonmu. Lah iya. Tadi tukang sore main gonku pacaran lo kabeh. Apa gede kabeh? Apa kabeh dia bersetrum kabeh? Piye. Dalan ini. Iki bunceng iki. Pengrawit nggone sapa? Gonku. Kan munggo ora ngendangi kowe. Lah iya, Terus lah saya ora sore kok muni. ora apa-apa aku ora geson. Aku saya sombong. Aku nyapa ngono. Lah jaremu aku ora oleh geson. Oh iya lari. Bawa bisu nih saya. Ora apa-apa, aku mau desa. Kamu sangat semuanya. Kalau tepuk tangan itu orang sawit kali ini bener. Cukup orang lanang. Orang ada orang lanang wedok madang apa? Wong lanang iki aja sampe ica-ici. Rene iki
dhewe niate menghibur. Ora kok semata-mata golek duit ngono. Lah duit dital apa? Asisten. Aku asisten. Ayo sik kowe. Sik bos. Aku ngene iki harga diri aku. Ngepet. Sampai kau sewu, sampai jalan. Asisten itu. Asisten apa? Nah, kau mancing sama aku. Hei. Orane gino. Ini pentingnya nyata nih kok. Wah, duit itu kayak musuh. Orang gowo lali. Oh, coba lu carry gitu. Aku wis dewo. Nama Ica. Halo. Ora. Setrum genset solarnya 200 kok 50 kok. Tapi nuwun sewu sedaya niku lak diitung saka keikhlasan alhamdulillah kula niku karo kakangku ngene iki rak padha andum rejeki. Ora kena saya sebenarnya kena gitu ku jamu kok. Ya Mas. Coba dasi kan bayar. Iki kanca nang jujur duit aku. Wes tampane setrummu. Ora kok. Ya tampak nenek gonku ya empakno dhewe. Ini kan, maksudnya ini ekonomi semakin lemah. Ayo. Aduh ini sudah sampai. Gone sapa to? Berarti ini ada yang cabut terus gue kesel. Oh. Tapi ini bayar saya nang aku. Oh. Nah nek ngene ulah ngene. Gawe iki ya ulah iki. Bareng. Tidak. Menurut tuan rumahnya ora gelem. Swidak, kan tak paruh karo rombong aku to. Pak Mohan ngapunten niku pun ming 80 niku. Oh, perlu. Wayahmu. Lah, ya jar rame. aku wis percel gini. Oh, aku ini kira nih. Wah, aku serono kok. Nuwun sewu niku sampun apa dereng? Kok kening? Iki kulino kening ngono. Ora lucu isi mas. Isine apa?
widodari di pangku kiri. Lah masa to gak iso. Kira potongan moncrot. Aku mangku kita kira penak mendrop dulu kok. Bomo. Kira kalau kurung bosok kok cedekan dremol. Tapi lah apik to. Apik kok aco bosok kok cedek ya suaranya mak ses. Lah ngopo kok ngono? Ketekan ya. Dorong le. Kowe oleh sing sisih kae. Dorong. Aku sing rada cilik, menik-menik iki. Kowe ora usah njaluk jatil iki tekan artis ya. Lah terus Dangdut. Dangdut kan sapa? Dangdut Indonesia terkenal. Dari Sonata. Ini nek Roma mungkin. Wah, kuwi sesepuh wae cekarmu. Iki piantun sepuh. Nek tekan Mbak, nuwun sewu Mbak Kong, alhamdulillah niki sesepuh Mbak. Rek. Oh siap amin nggih. Request kerinduan nggih Bang, nggih Bang. Galak-galak. Gaspung. Gandeng. Dek Sandi. Ngeteri bae sontek kok. Jenenge romantis ki ngono kuwi. Romantis apa malah? Enek wong lanang kesel nyambut gawe ndang dijamoni ya dituntun ben mesra. Lah aku tak tuntun malah tau ucul kalau dikitin kereta. Lah kae lek bojomu trayong maling to. Maling dasmu urung icat kowe. Aku wis, Wis. wis. Bengke lho yo kemlelet. Bengke salah yo kemlelet. Golek dhewe. Kayak tak kok kowe golek wong wedok sing piye? Di bokonge. Lah kok nyapa kok gede bokong? Tak mlaku apik. Piye nek aku bokong gede? Kowe kok kudu jatil kuwi mbokmu. Saiki ora usah perlu tes DNA nek iki anake Pak Eko. Halo, sawer halo. Wah, apik ngene iki lho. Aku sing kok ngerti duwite kae. Lah iya. Halo, bokong gedine lho. Yo.
sampun kersa nyupport adik-adik. Lah kok kemana ora ngene iki mah metune. Ate nek julus ngono. Kowe beda. Lek kene iki padha dhewe, yo golek butuh. Aku yang pengen sih kayak manu-manukan wae. Beda kuwi menika gagerakan lawas. Oh iya legend. Senior dhewe legend. Legend. Gagerakan lawas. Wae dasmu apa? Kayak ya wong sepuh ade kok ndas-ndas. Oh sepuh apa juga ding lem iki. Niki ingkang disunat pundi to niki? Oh. Pundi? Sunat. Oh jenengan disunat kok. Iki bose dhewe. Oh bose. Lah yo nang ngarep kok kaya. Dadak sing lebih aja. Ayo. Ya ampun. Dek, sinten namine? Sapa? Singo. Rungokno neh to. Rungokno neh to. Sinten namine? Oh paus. Sapa? Gawe F. Ya bener paus tapi gawe F. Faustin. Oh tak kira oh Faustin. Faustin kelas pinten? Kelas 3 wis wani sunat ya ampun. Kowe biyen lulus SMA ya, Bu ya? Oh saya sama apa umur sak mer sunat lah. Malah juga. Rada rene cah bagus. Aku ngrungokne critane Mas Mohan iki kok rada keronto-ronto. Napa? Lah iki lak bature wis padha disunat tahun kepungkur to. Iya. Bocah iki ra gelem disunat. Lah iya to. Lah mpre ya mumet wong tuwa, nek pemanak wis wayahe sunat kok ora gelem sunat. Akhire duwe nadar. Apa kuwi? Le kowe nek mau gelem tak sunat, njaluk mopo tak turuti. Penak bapakmu menak. Alhamdulillah wis kelaksanan. Kok apa lah? Kowe pengen ro ra njaluke iki apa? Jaluk apa? Gelem disunat ning padakno karo ndase Mas Pugi ngono. Alhamdulillah menika pun laksan. Awak tuh mana? Tidak iki dibutuh dasku. Lha kan kemajuan zaman. Masuk guyu. Kantong muka kok duit ra yo. Gak oleh ngono ki kok. Ya semoga kagem Dik Faustin dados putra ingkang saleh migunani tumraping bangsa negara lan agama. Saged mikul dhuwur mendem jero derajate kedua orang tua. Genti Masuk. Faustin Paus angel lho woso. totalitas. Yo kok mikir ya. Wah, Faustin. Jenengmu angel nyapra songgeno ya. Bocah saiki karepmu padane zaman kupu. Faustin. Fa ini fakta. Fakta ini dadi nyata wong seneng cinta budaya. Akhirnya sunatan jalur rewokan. Enggak butuh kata-kata tapi bukti nyata. Jadi wong lanang besok iki ketoke ora kakek ngomong ning akeh nyotone. Nah, kuwi lho. Iya. Sapa apik lho. Iki lho kok jokono iki. Us. Usus. Usi karo S. Iki Kok ditonton sik lho. kejeron lho dasmu. Iki Utama. Utamane besok wong tuwa dhisik ya. Ora sampe kira wedok sampe wong tuwa mbok. Lima waktu aja sampai lali. Ojo sampe lali. Kuwi wis menganjak balas. Sebenarnya sama saged nyenengi wong tuwa. Dalane jualan kok sikis jenengan penak. Nah, kuwi kok iso. S iki S ilang S iki syukur duwe rasa sungkan. Kaya uang ki nek gelem syukur bakal ditambah nikmate marang Gusti Allah. Pangeran. Kayak wong iki jual gampang sungkan wong tuwa rame. La istakatum la azidanakum wala ikafatum inang dabilasan. Lho rungokno aku. Ora kowe dhewe ae. Lali aku. Ting sing ngati-ngati. Kowe besok wis lulus sekolah kerja sing ngati-ngati. Kudu ndelok kiwa tekanmu aja gampang terprovokasi karo kawan-kawan. Nah, kudu iso milih kanca. Masuk kancamu tukang mendem sementing ora mendem ya ora apa-apa. Nah, aja sampe kegowo. Aja sampe kaya aku dendem yo ora apa-apa. Wis ora. Wis, Tim wis. wis tim.
Ini urung. Ini urung. Ini nikmat. Nikmat. Nikmatnya sama bakal ditambah kan Gusti Allah sama nggih seneng ngobrol. Nah, kuwi. Kowe krungu berapa ngomongnya kuwi? Enggak iki. Ora kowe. Oh, saya dibungkus lho iki lagi. Neng sekolah sing pinter ya, tak bagus ya. Wes, sehat-sehat pokoknya. Wes, alhamdulillah. Mari. Pak Muhan putih, Pak Muhan. Pak Muhan. Putih. Putih deh. Oh, alah nggih. Kula wau min 80 nggih, Pak. Nggih. Wah, 30. Lanjutke. Lah ya pas ya ya. Aku nggawa adikku, awakmu nggawa ari-arimu ya. Tangannya dasmu. Sumpah to. Ini saya kakek ndelok TikTok. Akhirnya jogetnya Ya gede kowe tak bagus.